dumateng para sesepuh saha binisepuh ingkang minulya minggah dumateng para pangarsaning dusun Blangan dumateng warga masyarakat dusun Blangan Desa Banjarsari saha dumateng panitia penyelenggara keparing kula matur minangka para kadang rombongan seni warok utama saking dusun Banjarsari ingkang sepisan kula matur derek pangayu bagya tuwin puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa dene kita saged pepanggihan tanpa alangan satunggal menapa kaping kalihipun ngaturaken agunging panuwun dumateng panitia penyelenggara ingkang sampun kersa paring kesempatan dhateng kula sakonca sehingga saged nderek keduladen wonten ing dusun iki. Ananging saderengipun para kanca saking Banjarsari sami atur pemisan nyuwun ngapunten gegandeng para kakang kawula namun sawet sami kebladen ewa semanten panjenengan ajeng kula mugi kersa para rawuh amirsani ngantos paripurnane bangsa kanca-kanca kula kejawi menika iras pantes kula matur bilih sak paripurna bangsa sak mangke kula sak kanca teras badhe nyuwun pamit boten sanes mugi-mugi para sesepuh tuwin warga masyarakat sedaya paring doa restu mugi-mugi lampah kula sak kadang tansah pinaringan kerahayon kawilujengan ngantos dumugi papan ingkang sinedya nggih menika dusun Banjarsari. Sugeng amirsani warok muda utama
Shallu ala Nabi Muhammad. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah, utusane Allah. Kang Rama Raden Abdullah, kang Ibu Dewi Aminah, ingkang lahir ana Mekah, mitra ing Madinah, dumateng ing Madinah, gerah ing Madinah, sedo ing Madinah, sinarekake ing Madinah, bangsane bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Quraisy utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku swidak taun, punjul 3 taun. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rasa sirame toyo sirame ati kaulo ala isih oke ngali-ngali musik ngali-ngali musik ngali musiri wa mustajibu ta'awati ala ta'awati.
tan samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukane warana tarlen saking layap liaping aluyup pindha sasra sumpena sumusuping rasa jati Ya ya ya. Oh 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 ya.
Ya. Ya. Ya ya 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 ya. Ya. Aja turu sore kaki ana dewa nglang-lang jagat nyangkeng bakor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narima
leri ler tandure woso milir naing royo royo tasangko temanten anyar Jangan jangan beneno blimbing kuwi lunju lulu beneno Tira tumitir padha ing pinggir Ramana tumatono mengko sore padang rembolane mumpung jembar kalangane yo surao Leri-ler tandure wosumilir tai colo-royo tasengko temanten anyar Jangan beneno blimbing kuwi lunyu-lunyu beneno tanggo tasodot tira tira tuwitir padha ing pinggir Tumatono mengko sore mumpung padang rembolane mumpung jembar kalangane yo surao Pusakane bajo jahi samantiman padha sing perang kumpul sing para palasoban yo nangis sang saya rapi yo padha sakti sekaloni
man paman tak riwangi duduk semur mani menawa metu banyune tak rewangi dodolan Sore-sore kebone kiro Jaiwana Jaiwana Lemu yang ono kodonge Yola